Sukmawati Sari Dewi kepareng lelipur lumantar setia tuhu katur teman-teman sekalian mugi pangajab lagi dipun gebyur wonten ing beberapa enggal tansah setia tuhu atau teruntut pindo mimit lan mituno saestu ndadosaken keluarga sakinah mawaddah warohmah amin amin ya robbal alamin. Kujur mateng keluarga besan saking Sukodono semoga ingkang badhe foto menika jawil jinawil kewolo menika daftaripun kata sangat bopo pambiworo nipun boten kerso maos nggih soale kata monggo sinten ingkang pradhisaken romo monggo nyaket teman-teman sekalian kapundhut gambaripun soho jurung pangestu monggo jat anu daftaripun menika sinambi suka parisuka dan kadang-kadang RR Laras suaripun Elia Sanjaya. Swida ewu karo rondo anake telu kok bodho. Ya penak swida ewu kanggo kowe iso nggo sesasi. Swida to kok ngendi to cek cek masyaallah. Lah cah cilik butuhe apa ya gur mangan sithik jajanan ya 2000-an. Lah ketoke cilik ning manganmu ki akeh. Ya ora. Njih menika ngaturaken sedulur siang kunjuk dumateng para tamu. Ugi biyuh tamune masih ketok ra iki. Ya ketok to. Ngarep tok. Kae lho mburi kae ketok ora. Aku ketokku ngarep tok, mburi ra ketok. Masuk tamu yowis. Tekan mburi kok ora ketok to, Cek. Witekno ya kahanan nok ngawur ae lho. Biasane iki kene nek kursine sayange ra nek kursine. Ora usah wis ngene ae. Tak delokke nek pengen ngerti. Brip Rama? Niki gak enak 5 menit nek mboten maos gak tunggu. Oh, ngaten. Nggih. Jeje. Ki oje siap-siap Rama siap. Piye, Mas? Piayi saking Sukodono. Yen mboten diwaosken mboten kersa jumeneng. Oh iya sih satu. Nah, nggih. Menika kapurwakan Bapa Dalmuri. Dalmuri aja oh. Dalmuri. Lah ya Dalmuri, sing muni Dalmuri ya sapa lho? Nggih, Pak. Bapa Dalmuri, iki keluarga anu Pak Besan, Ibu Nuryati, Bapak Yogi sekeluarga, Bapak Abdurrahim, Ibu Puswanti, Bapak Bayan Danang, Bapak Maryono sekeluarga, Bapak Joko, Ibu Rumiatun, Simbah Tuparmo, Simbah Muryati, Simbah Suparno, Simbah Suparti, Simbah Parinem, Simbah Badriah, Simbah Gimin, Simbah Warunto, nggih Warunto nggih. Warunto napa Warunto? Nggih. Warunto. Ki besane ki pundi to? Wes nika to. Oh, kula kinten sebelah mriki. Tak kira kene kok ya. Lajeng Bapak Jaswandi, Pak Dewiji, Mas Royak kok. Dih, kulkolae. Mas Agung,
Mas Sobri sekeluarga, Mas Udin sekeluarga, Mbak Lala, Mbak Ifah, Ibu Rina, Bapak Sugino sekeluarga, Bapak Safitri, Ibu Safitri sekeluarga, Mas Wijis keluarga, Bu Jarwani utawi Bu Badia, Bapak Uncek sekalian. Sekalian karo sapa ngora. Monggo ingkang rumaos asmanipun kasebat ing ayun, kapurih lir gumanti nyaket temanten kapundhut gambaripun. Nah, monggo Pak Bayan Danang merati pesaken monggo. Boten sapa kewet menika kan jurung pangestu katur temanten. Nggih, Mas. Apa sih sing arep aturke? Apa ya? Arep bawa ora, Mas? Bawa ora? Ora. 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 Ora bawa kowe galakmu ora tawan iki. Wis salah e. Pecedak omahmu kowe lho. Ya iya, aku rasa mampir engko. Gah, aku mampir pareng nggur tuwae tahu kopat e rek. Iki nek mampir niki njenengku lho adus Bu niki bocah cilik niki. Sinten? Lah ki tanggamu Mas. Oh, niki keluarga Godang Manis to? Wah, kok iki kok ya kebangetan to, Cek. Wis dulur Godang Manis. Wih, ya sak kecamatan karo aku. Aku etan Godang Manis kulon, ngono lho. Nggih, sehat sedayanipun nggih. Sombong jare. Sombong untune wong ya ora hafal kok sombong iki lho. Nggih ngeten iki kelakuane Uncek Bu nek enten mriki kalih penyanyi nggih ngoten niku. Heeh, ateh ramanya. Ning omah ngono kaya-kaya provokator. Ayo nyanyi. Aja sombong-sombong ngono lho. Ayo Mas nyanyi Mas. Ayo nyanyi. Bawa bawa. Anu sesi deman. Sesi deman? Yo. Ayo sesi deman karo aku Mas lho. Moh. Memperbaiki keturunan Omo. Wiwitane handere sang peke priya bagus kang olah budaya iki mbok rodok rene tojak malah minggir ae ora aku iki serku gar kena kipas lu sumuk era ukur. Tiba-tiba jaluk tolong aku. Tiba-tiba yo ratakan gini. So. Nyong. Eh, penak pora. Masa aku. Eh, mari gue berubuk ke mike gitu. Belajar ini. Gak terus gue ngadep ya ngono ya. Belajar ini mar anu nyedak kipas. Kok yang aku kembung. Mlembung weteng kutok modele dah kaya ngopo? Ya apik no. Apik apa malah kaya aduh duh. Gocek ana to. Sowan menyang kutok ngarep apa kuwi? Kene Mas tengah, Mas tengah. Gede. Sikilmu aja kenceng-kenceng. Ngopo to? Medhok rene malah ra gelem piye to iki? Medhok. Bacot penak ngene wae. Sikil aku bacot kram kok. Ora iso diseleh. Iki kok dadi lengket ngono iki piye karepmu? Astagfirullahalazim. Bandara terus kayung yon. Eh Mas, Mas, kowe iki dicepaki karo sing kagungan damel. Koyok ngene iki to. Lakon napa to, Ron? Niki konsepe pripun niki, Bu? Ya, aku ketoke kon numpak kono. Numpak tok. Apa nek konsep liyane? Ora eneng. Enek kok, enek jare mawon nek konsep liyane yo. Selendang kun sepira. Selendang kuning. Selendang kuning. Kang saking wukir niki sing nyepaki saking mriki swara
kurang permono neng wasesa ngrung wangitan jangkrik kuwi lho damu ngeneki wong jarumu kok sik ora krungu to ngapa diwido ibu are tak kandake bojone ngono ki to ampun to bu bu nggih ngaten iki golek pangan yo ameng-ameng ampun mangkandake to ampun nggih iki biasane malam lebu rok niki biasane swara alah-alah alah swara kurang permono neng wasesa ngrung-rung kok tekan buri ngrung-rung marang bendoro tia sulis tia pijer ngecang ake ale ora iso ya Mbak ning kene tok. Niki godhang manis dosen to. Oh alah. Alah. Mbok ngerti wae sareng mawon. Katimbang bayar sopir. Terus tresno. Wong edan terus. Wong edan miase. Lagi nek sing dawane ora iki. Kalau penyanyine tekan ngarepan. Oh golek pangan sampean ameng-ameng nyawa. Mas e. Kaya momong anak. Iki sing dawane ene ora iki. Mboten, Bu, pon nyampe mriku tok niku. Endi? Sing kuning. Iki ilang kurang dawa kok. Endi iki kuning? Rene cek. Oh ireng cendak. Kancane. Teng wingking meneh. Kancane. Mas Suncek. Woi. Wah bocah kurang ajar kae. Dora. Malah wangsul dhewe nika. Pundi? Oh mobil-mobilan enten ndian? Kowe iki kok malah rene piye to, Cek? Enek mobil-mobilan lho, Cek. Wis dicepak. Lah sing ya setuk. Wis setuk, kae wis setuk. Nggih, pun. Wong kabel ya ora tekan kono lho, sing kene kene ae. Aku yo pengen ngeramesi, Mbak. Ibuke nek ketok gemes ngono to, Bu. Oh, nyatok. Ngapunten nggih, Bu, kabele mentok ten mriko. Yo sesideman monggo kaaturaken seran kadang-kadang RR Laras. Luwe becik pati putra lewat cincangi alis buka tutu mengajar rasani hatiku kakian ngosling serius aku isi mampu lateni selamu angkat we bocah gunung natian bocah gunung aduh ko anyrim tamu-tamu mriki sajane iki pengen pirsa Mas Suncek tapi piye meneh. Wong ya kahanane ngene ya wis apa kok ya Mas. Arep rono kok malah ngewoi-woi. Kurang dawa. Apane?
Ya miket, kabel mik ya unceke, kabeh serba mik. Jenenge mik ya semene dawa-dawa ya malah rapen. Lha kok malah madhep rono to, Mas? Aku nonton TV ya. Jelas-jelas. Mbok ya madhep rono ngono lho, wong tamune lho ning kono. Wis teko kene to iki. Mula rumangsamu. Tiba wis teko. Apa kene ngadek kene meneh? Ora baleke, baleke ngewoi-woi. Baleke dhewe. Sak kursine Mas dibaleke, Mas, sak kursine. Nah, kursine baleke. Iki sapa ora? Iki nek ning omah usung-usung kaya ngono kuwi. Ora kuwi, kuwi ning omah iki kursine ya cilik-cilik ngono, tempat makane, meja makane ya cilik ngono kuwi. Dadi serba cilik. Urip ana kutha gedhe. Demat mesti kasembatan hubung asmara monggo katur. Ayo katur sedaya para tamu milut sumi katakan semangatmu ki ya kudune joget dhewe, rasa dicong-congke ning aku. Lo. Kok lo. Lah biasane ki nek joget penyanyi karo MC ngene-ngene terus melu ngimbangi joget. Oh, tawa. Tawa untumu ki tawa apa? Ya tawa kene kok tawa apa? Lah jenenge bleng ngono ya keneke mosok apane sing mak bleng ngono. Ya, apane ya? Mosok kene. Saya. Sedaki penyanyi kok emoh iki lho, Mas. Ripan bu mesak nih, lah bojone mboten mesake lho mriko. Sing ngomong sapa? Lah ndek aku rono kae apa ora apa lali. Bojo kuwi gemati-gematine wong ngopeni aku rumah sak. Ora nek sing percaya kae lho bojomu gemati. Ora percaya wong ora tau ngerti, ora tau dolan ning nggonku kok. Wong aku lho apa-apae diladeni lho, mangan wis dijupukke. Didulang. Ora dur dijupukke. Terus. Lah soalé doko ndur aku ora gedo kok. Ora iya ta. Adus lho, adus dikopyok aku. Dadi koyo koyo wortel ae. Dikopyok dikone nggo ember kae muene ngono. Iya ora sambok praktek gak enek-eneke genti wae. Lah mbok yo kene dienek-eneke genti lah ngopo? Mbok yo dibales. Wong jenenge MC dienekne kemeh mbok yo sing rada bales sithik ora gur. Oh alah lah wong lanang tek ranti aji blas. Lah iya. Gena yo ngerti. Wong ndas iki wong lanang ki mam keluarga. Terus sirah nggo dolanan. Lah kowe iki mbaleso ya cek mbaleso ngene lho wong ngono. Mbaleso wong ya ora gedok mbaleso. Lah mbok ya sak gedokmu ya ora apa-apa. Emoh. Lah ngopo? Tanganku ora cukup kok.
ya bro. Ngono kuwi. Ngawur ae. Anu iki nyaket Pak anu Pak Sukirman. Nah. Siang Pak Kirman, sehat ya. 86. Kalian ibu, mugi panjang yuswa. Awas sing momong putra wayahipun rezeki ingkang kathah tur barokah. Amin ya Allah. Ibu asli saking Gondang mana sih ya? Oh Dayu. Oh Dayu. Dadi kulon kupas iki Dayu. Oh ngaten nggih. Anu mbok bilih kagon klangenan lelagon menapa? Mbok bilih sak menawi. Sewu siji. Sewu siji. Yen ibu napa? Mboten, oh mboten. Mas, ibu, mas manut mawon. Yo paling lagune lagu sing religi ta. Apa? Umi, Umi, Umi. Isamu yo gur kuwi tok ya tak tawa-tawa lagu Umi. Bablasane lho ra mudeng. Iya ta? Aku ta? Ya iya. Nggih, mangke dawuh kaesaken, ya. Cih. Catet. Madono lho. Nyapa meneh? Iki brutumu iki lho. Catetan. Catetan sajroning ati. Selamat Mas Manten nggih. Wah, jan mantene kakung. Gantenge ra ukur. Somben gedheku ya ngene iki lho, Se. Piye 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 balen kaya Mas Manten somben. Gedhemu kapan sing arep gedhe kuwi? Anu metune dajal. Terus dikai obat tinggi wae ra tinggi-tinggi. Nggih, selamat Mas Manten nggih, Mbak Manten. Mugi langgengipun bebrayan nggih. Ing ngabaken menika wong bebojoan nggih gelem nampa kekurangan siji lan sijine. Insyaallah uripe bakal ayem tentrem. Jadi saling melengkapi. Saling melengkapi. Hmm. Meskipun suami seperti ini ya disyukuri. Ngono. Iya. Katimbang bojomu. Lah nyapa? Ketoke gagah ngah-ngoh. Wong wedok ku ora wajib nyambut gawe. Wong wedok kok nyambut gawe rono rene sing lanang ngatang-ngatang neng omah. Kowe apa ngerti kowe nek bojoku ngatang-ngatang? Eh? Ya ngerti. Apaan? Aku dolan rono kae. Ngatang-ngatang kaosan sepuorot gak ledek kae. Arep nganu rasida. Arep nganu anu. Ngatang-ngatang. Kowe iki jarene saling melengkapi. Oh iya. Kuwi ya jenenge melengkapi ya ngono kuwi. Oh ngono kuwi ta? Ya wis tak. Lah jalan apa piye? Di jalan piye? Jalan bojo. Mah. Bucik penak nggonku aku. Ah, bojomu kae ke wis remuk kok. Sik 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 sik. Oh sik. Hop. Cek. Eh. Sepatumu muni to? Ora. Lho. Aboh. Wah, sak pula-pula kok. Aja emosi, aja emosi. Pripun Bapak Pambyawara? Oh, sampun to? Oh, mboten ngentikan wae. Lho melepa, Pak. Nggih, kepareng sikik sawetawis.